Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik para rama suster bruder berkah dalem Gusti sugeng rawuh wonten ing PDSK channel menika. Kados pundi kabar panjenengan? Mugi-mugi bagas kasarasan kesehatan kawilujengan tansah mengku kula panjenengan sami anggenipun kelampahi gesang ing dinten menika lan mugi-mugi lumantar panglimbang basa Jawi wawasan Injil kula panjenengan sansaya saged nggayuh iman kapitadosan ingkang leres lan mantep. Langkung-langkung anggenipun kula panjenengan bangun gesang sesarengan paguyuban komunitas ingkang begja rahayu, komunitas ingkang bahagia lan komunitas ingkang paling alit lan dasar menika brayat utawi keluarga. Wonten ing gesang jaman menika anggenipun nggayuh brayat sing begja rahayu temtu boten gampil. Mirungganipun kula panjenengan ingkang penghasilanipun namung pas-pasan menapa dene kurang. Salah setunggal ingkang nggadhahi pengaruh ageng wonten ing gesang bebrayatan mirungganipun ing begja rahayu ning brayat menika soal ekonomi. Rahayuning gesang bebrayatan menika yen menapa sing dados kabetaning brayat saged kacukupan. Mbuh kuwi sandang pangan papan menapa dene bab pendidikan lan kesehatan lan sumber penghasilan utawi cara anggenipun saged nyekapi kabutuhan menika lumantar pekerjaan utawi padamelan. Ditambah malih yen menapa-menapa tambah larang. Yen Bapak Ibu anggenipun nyambut damel menika laju utawi numpak pit motor, mobil, tetep ya mikir bensine. Yen pranyata anggenipun gesang bebrayatan boten gampil, anggenipun nyekapi kabetahan sansaya diraosake awrat terus getun. Ngopo kok aku mbiyen gelem nikah karo bojoku iki? Ditambah malih pranyata garwane ora gelem nyambut gawe padahal wis ket biyen wiwit pacaran wiwit arep nikah ngerti yen calon bojone kuwi ra duwe gawean aja ning nekat merga cinta merga tresna ning tanpa petungan saengga getune nembe wingking utawi getun tiba mburi. Yen gesang bebrayatan lajeng anggenipun nyangga sansaya awrat terus ora kuat. Akhire menapa? Masalah lan masalah pingine terus pegat. Padahal wonten ing pasaman suci Katolik yen sampun ijab menika wis ora bisa pegat. Wawasan Injil dinten menika nggih paring pitedah dumateng kula panjenengan sami kados pundi Gusti Yesus ngadepi tiang-tiang sing atos atine sing pengin supados perkawinan menika ya yen wis ora cocok pegat, yen wis ora bisa urip bareng ya pegat tinimbang anggone nglakoni urip bareng awrat. Lajeng kados pundi anggenipun Gusti paring tanggapan? Monggo kita pirengaken sabda dalem Gusti ing dinten menika lan kita wiwiti kanthi sembayang sawetawis. Konjo ing asma dalem Yang Rama saha Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin. Suawi sami munjuk Gusti Yesus sabda dalem Yang Rama ingkang sampun manjalma mugi karsa ngandika dhateng kawula wonten ing asepen ing telenging manah kawula kabikao kegiatan lan panglipur ingkang manjing ing sabda dalem kapenuwana kawula mawi ing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi srana anggen kawula maos lan mirengaken sabda dalem kawula sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin. Wawasan Injil kapetik saking Injil Matius bab 19 ayat 3 ngantos dumugi 12. Nalika samono ana wong Parisi padha sowan Gusti Yesus arep padha nyoba sarana nyuwun priksa mangkene. Tiang menika menapa kenging megat semah mawi alasan menapa kemawon?
Gusti Yesus paring wangsulan. Apa kowe durung tau maca yen kalane manungsa ing mula buka dititahake dening Allah tinitah priya lan wanita dene pangandika dalem sakteruse mangkene. Mulane priya kudu ninggal bapa biyunge lan rumaket marang sisihane lan kekarone bakal dadi saraga, dadi wis ora loro maneh nanging mung saraga. Mula apa sing wis katunggalake dening Allah manungsa aja pisan-pisan misahake. Ature wong-wong mau, menapa dene Musa dawuh menawi ngesahaken sisihanipun kedah nyuwun serat pegat paring dalem wangsulan. Marga atos sing atimu, Musa marengake kowe megat sisihanmu, nanging ing mula bukane ora mangkono. Aku kandha mangkene, sing sapa megat sisihane lan iku mau ora marga laku sedeng sarta banjur ngepek wong liya, iku laku sedeng. Lan sing sapa omah-omah karo wanita sing dipegat, iku ya laku sedeng. Para murid padha matur, menawi kados mekaten gandhengipun priya kalian wanita prayogi boten emah-emah kemawon paring dalem wangsulan. Ora saben wong bisa nyandak prakara iki, nanging mung sing diparengake. Awit ana wong sing ora bisa omah-omah marga laire saka biyung wus mangkono, ana sing ora bisa omah-omah marga digawe dening manungsa, nanging ana maneh sing ora bisa omah-omah marga digawe dhewe karana kratoning swarga. Sing sapa bisa nyandak bab iki ya nyandaka. Makaten sabda dalem Gusti. Suawi sami munjuk, Gusti kawula munjuk sembah nuwun karana sabda dalem. Sabda dalem dadosa obor ingkang madangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula sageta sabda dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge nggayuh gesang ing swarga. Amin. Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, waosan Injil dinten menika yen didadosake seminar utawi materi pembekalan, materi pertemuan ing tengahing umat mesti bakal dadi ramene. Biasane akeh pitakenan-pitakenan ing tengahing umat menggaing gesang bebrayatan lan letakon biasane ya karo ramane, padahal ramane ora urip keluarga. Termasuk yen bapak utawi ibu nembe wonten masalah ing brayat, sok-sok ya asringe le curhat karo ramane. Sacara hukum, sacara moral iman Katolik kula yakin rama-rama mesti saged paring pambiyantu, paring tuntunan. Ning nek le curhat menika bab ekonomi, bab hubungan komunikasi suami istri, bab momong utawi didik anak. Nah menika sok-sok sing miterat kula pribadi ya ora pati pas. Nggih mbok menawi kathah rama-rama sing populer, sing viral membawakan materi bab didik anak, bab momong anak. Ning kula panjenengan kedah sadar menika namung sacara teori utawi nggih namung mireng saking curhatan-curhatan umat. Lajeng gawe sintesis, gawe kesimpulan, oh ngene carane didik anak. Ning sing ahli, sing konkret menika nggih tiyang sepuh, bapak ibu anggenipun didik anak. Mung gelem sinau, gelem ngevaluasi menapa mboten anggone didik anak, termasuk yen wonten masalah-masalah ing keluarga, mirungganipun nggih relasi suami lan istri. Ampun ngantos namung gara-gara ekonomi, gara-gara salah paham, gara-gara curiga, lajeng masalahe malah sansaya ndodro saengga berujung wonten ing niat pegatan, niat pepisahan. Injil dinten menika paring pitedah dumateng kula panjenengan sami. Pancen ing jamanipun Musa wonten kasus pegatan. Ning Gusti Yesus kanthi cetha wela-wela paring prinsip bilih wiwit mula buka Allah nitahake priya lan wanita manunggal saraga lan boten saged dipun pisahaken malih. Mila tiyang Jawi nyebut bojo
menika garwa sigaraning nyawa. Ateges ora mung ragane sing manunggal ning ya uripe kabeh dadi sigaraning nyawa. Menika tentu mujudaken komitmen. Yen wis urip bebarengan, yen wis ditunggilake dening Allah ya aja ngasih duwe niat pepisahan. Masalahe awake dhewe jaman saiki sok-sok nyangga beban sing abot ora kuat. Ana masalah-masalah yang berayat niate terus pepisahan, menyesal, getun. Ngopo kok aku nikah, ngopo kok aku nikah karo wong iki? Coba nek mbiyen karo Kai sing sugih, sing mapan gaweane lan sapanunggalane. Getun tembe mburi kuwi ya wis ora ana gunane. Pinuji Allah sakmenika sarta ing salami-laminipun. Salam sehat, salam bahagia, salam katentreman. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang dinten menika kula panjenengan tansah jinangkung ing berkah dalem Gusti ingkang Maha Kuwasa, Yang Rama saha Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin.